kono. Kok ya mambu wae lho. Lah iya. Kok ya mambu Ya lho. pas ngono lho ya. Lah iya. Pilek-pilek enake mangan pedes-pedes. Bakso sih. Iya. Pokoknya gak enak sing gak kena flu iki kan. Kena flu. Iki sate gak? Nilap aku dosa e. Jane ora nilap lho. Ora ngilap. Lah kowe ora moro kok ya. Emang bar mlajar. Lah ngono kuwi diomongi, katore urip. Dosa wis to nilap aku jajaran lak dosa. Sini lak sapa, Bu? Kan aku ngene to lho. Mbak Anu pun ditelepon piye lho, "Lah mladen, Bu." Ya dosa wae sing muni ngono kuwi. Lah iki diomongi. Soro ora kan wong iki to. Masa? Ditelepon ya lho ya. Iya. Pas koyo biasane wae rek-rek kok iso. Aku kan golek babel jawaku. Oh. Enak lho gunane. Lah mbok kira aku JNT. Oga tipak-tipakmu. Oh, oke nek tipak-tipak. Lah iya. Tapi ning nanone sampah. Ya si Bang kan Si santai. Sop kok si El rupane iki. Ben. Sing ngatokku iki bolong. Nglebok ning anu sik duit tas sik. Tutup. Ega. Lagi beranu. Ning kono lho, Nek. Beb, ning ndi? Nganu, tutup ta? Oh, Lepon biar iki lho. aku tolong Beb, kon nglebokne duitku Beb. Ndang dagangan. Iya. 2000 dagangan. Nya dagangan. Ya susumu gede men. Iki lho nya. Lah admine. Dutane ndi? Enek no admine. Ini admine potong kene wae, ya. Kowe nek njaluk jajan njaluk iya dagangan. Dagangan wi. Sing ndi? Sing ndi? Lorek-lorek to? Iya. Ngawur bojone wong kae kok iso. Ngawur. Tes dagangan. Dulure ke lho bojone. Bojone dulure ke. Cer lho kok iso ngarani ngono. Kok wedi aku. Kok mesti. Kok mesti. Wes ayo OTW. Wong arep ditinggal kok yo nderek ae. Mampu wae. Mampu wae. Kerjaan. Kene. Iya. Kok yo nderek. Gumun aku. Arep meneng. Derek ae. Derek ae. Derek ae. Bakso bambu apa ning anu pom Bambu. ya? Bambu enak bambu. Neng Enak pom. bambu, enak bambu. Delok tak trio. Yo trio wetenge. Kok turut pom beneran. Oh, iya wes ayo. Iya. Pedes-pedes enak banget. Bakso kepala sapi. Enak bambu. Nang ndi lho. Enak bambu. Aku malah tambah kayak kebet. Nanti lagi ya. Oke. Bun, Sing nemen sapa? Sampun, sampun. Sing kece sapa? Sing nemen sapa? Boten. Sing nilai timbangan iki sapa? Boten. Didamel piyambak timbangane mboten enten sing nyambut. Kok iso rasan-rasan ya Allah. Wong-wong ki janoke. Ben cacah. Lah kowe iki lho medun dhisik sing bayari sapa? Sing bayari sapa? Kowe iki kok medun sik iki lho. Lah wong aku kur ndelok tok ngene buka pora. Nyapa? Ya. Ya. Lah aku batal. Mah. Lah wong aku tak wehne gratis kok. Lah piye kok medun sik iki piye? Arep mbok bayari. Ya jarene kacol tante. Yo. Ora payu gengek tuwek. Aduh. Mboten pajeng genggeke pun sepuh. Pun sepuh lho, Mbak. Pun sepuh. Bes. Iki kerupuk sing enak dikek kene, sing ora enak dikek kono. Apa bakso? Mas bakso Mie ayam bakso aku. nyapa, ngingeti aku nyapa. Oh, bakso. Sasa mesti njaluk rene iki nyapa ta jane nggonmu iki. Enak apane tak tekoni. Ya ini pesugihan ya. Kok mesti cacah ki njaluk rene iki enak apane? Mangke mau. Enak. Lah iya, enak apane to, Cah? Enak enake. Enak. Aku juga bakso nul. Aku bakso gede. Aku bakso Mie ayam bakso. mie ayam bakso 2. Colmu. Susah. Satu ae. Cacah benda sama bis. Mie bakso. Ya. 2.
Mie ayam baksonya 2. Aku apa minummu? Es teh. Es teh loro. Mbak Win apa? Es teh lu, es teh papat. Es teh. Aku es teh. Eh. Rasan terus. Kowe lho ra rasan-rasan nak kowe. Rasan terus. Timbangan iki yo kurang, tak tumpuk-tumpuk. Kok iso timbangan barang ngono kuwi lho. Timbangan Timbangan imunisasi iki lho. disilih mbok wis. Kok iso? Aku abang lho. Heh? Abang. Oh, ora. Kolamnya kayak apa ya? Nanti Ono lho, Ben. punaan. Ini punaanmu, airnya. Alon-alon terus nyuting iki ben gak delok ngeluh dah. Penak ya Nenek Dimas ya. Awake dhewe iso mangan-mangan los ya. Maaf ya Dimas. Diutang nek, iya toh. Dia tang apa? Dimas. Ini apa? Lah yo, Beda. aku tupak ngerujak. Antus sing bunter, Bu. Ya wis lah. Baliknya ora to dimbe. Kebo jare. Tebu ki sesuk no. Lah, Menane. among aku WA aku rebo. Dia pacare lho, Kak. Dia pacar lho. Ini simpenan nang Dimas. Dimas pacare Mbak Santi. Kalau aset. Goreng itu yang aku. Goreng ini sik nggonku. Sono. Mana gak lagi mah? Kene yang nggonku yang. Pokoknya saya iki legi saiki. Aku lagi. Loh, endi es tehku? Jepokne sik. Ma aku nek mbok jepokne panas. Rasidi, berarti ya. Oh ya ta. Spesial. Ya ta. Loh. Liki ta. Wah, kowe bane. Kowe bapakmu bane to? Tapi apa? Banyu aku. Ngirit. Lho lagi anakmu. Liki gak situ aja. Oh. Malah ngesakne dolan anak iki. Gak wis, Mas. Begini kok dado kae iki. Ininya. Besok ning anu. Muneng. Nek kok nek dandan lho tak apik. Pokoknya dandanan sing apik lho ya, Cah, nek metu karo aku. Kok gak sido. Gak sido. Rahasia ta lah nyapa kok. Aku ngerti aku ngerti aku. Permainan. Ngono kuwi no netizen yo seneng ngono nek wong kaya ngono. Seneng gitu. Ndak manut kebalen ngono nek seru. Lanjut ta harus. Gue aman lho. Gue rasa dijak. Ning omah Joko omah. Aku lho, ku tak ngono tak tok. Ngono janggal. Padahal dhewe gawe klambi apik arep. Aku tak mundur. Gak bisa. Terus jangan ning Gak bisa, harus semuanya kena. besok kan berangkat pagi-pagi kok udah budak. Ngerti. Pokoknya pantasnya didobeli. Aduh kudil. Tak mangan telur. Tak mangan sik guys, baksone urung teko. Lesu. Lah iku masak apa to? Kok ngohol? Masak cumi dek ngise. Loh, kok gak enak iki? Enak nang bundur iki drae. Kok enak? Iya nek ngene iki lho. Gak bisa. Tak padha. Manganan Iki lho keknya. Makman ki lho. Apa kayak? Mangan kecot ya. Ya aku rong tau roh wae. Mentok lho. Mas kene tahu Mas. Tahu ini 4 atau Mas tahu tak. Berarti mangan bareng-bareng maksudnya. Oh iya. Mas lampunya tak no Mas ini Mas. Pakai satu ya. Wabang ya. Ini guys kita review sini. Ini. Salahnya neng babu ra ngejak aku tak jak dolan ning mall. Lewat turu lho kon. Alah. Berarti kowe gak setia kawan kowe. Ya kawin. Nah. Yo bingung kok akeh metu lho. Kamu ngecrot iki. Jam. Nganune ndi sambele? Oke. Lagi mas sambel. Kucuk. Iki aku tuh. Sambel. No. Enggak mau. Dewi tak pakai sambel gitu.
sisilmu lho. Gak kanggo. Telu. Pun kula prai mawon Kok mboten. enggak nganu lho, enggak. Gak kanggo wis. Enggak kanggo lho. Kok nek kanggo ya di poking. Poking pirang. Pone Mas ki Mas. Nah hae. Tahu. Kalau enggak ada tahu enggak enak. Kalau Pak Nun agak ngomong agak dikek iya. Yo ora. Tahu itu dhewe Jadi to. kondeng ngono apa? Bakso cilik ngono apa piye? Yo ora ya bakso tok. Bismillahirrahmanirrahim. Enak ya. Lu ke sambel burung. Pedas nikmat. Ya urung ki anake dikan isih. Oh, anake bukei. Yo. Ini anu nangkok dhewe lho. Lah yo iki. Jaluk kuah ngono lho. Mas, Oh, jaluk kuah duduk. sakit eng. Kok duduk apa? Wah banyu. Kayak kecap. Nang keringet nang bercucuran itu. Kasihan sekali deh. Kasihan sekali biasanya makan bakso, makan mie enak-enak. Sekarang gembel. Astagfirullahaladzim, Mbak Pin logika aku loh ya, karena Sopo kuwi? Gak iso. Mbak Win. Rupa-rupa warnanya. Tepuk tangan anak-anak. Kalau Mbak di sana kalau Mbak ya. Oh, di sana kan. Asli ben meneng ae. Besok ada adik yang mbok Lah iya. pada ngakar. Tak lili ya. Adopsi ya wisan ya. Golek anu surat wis. Mungkin coba cedai sak. Saya lili kan malah mau yang dan kecap gak enak. Iya iya. Guluan njaluk neh. Mas. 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 Apa neh? Mas. Mas. Amongi. Mas aku njaluk watok ki mong kakek aku wae kecap e. Watok ya, kakek aku wae kecap. Gonrono to. Heeh, sak mangkok karo nganu ngono. Kakek aku wae kecap ora enak. Lah ini sak cerita ae kecape kok. Dararo nek kirengene. Ribet banget sih ya. Kanjen yo, mos tok ngalah 200. Enak jalan jalan. Aku nek kakek kecap ora enak. Yo. Lah iya. Gagal pengen anak legine ngono ki aku. Jadi mau adahmu kuwi, adahmu apa wijing tahu, adah kuah, kabeh reget. Dan Ben isa-isa. ini di pangan mbak semua adem kok. Kabeh reget. Piro memang? Liter nih kilo. Lho lah, nggowo nampan neh. Kirengan iki lho, Mas. Lah. Lah. Nek aku ngecrotnya ya gak itu sakjane. Iya. Lah iya. Nek ngecrotnya ya ya. Iku cerotno, Mas. Lho pindah nggon arep. Yo yo kalau nak kak ngono yo. Ini lah tahu nih. Tahun ini udah sing jaluk apa? Wes, piye saben. Kilo saya pengen ngerasa di sambelku. Sing saus tomat gak enak to, Kak? Lah, ini ngomong kabeh kok. Kak. Ngono sak cerit ngono ae lho kan anu. Gak kayak kecap ya sak truk. Balik neh lho. Kecapekan belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Balik neh. Besar neh. Pak Wonding ya. Tak percaya emang ada di Sudah tahu ya. ada di mana. Iya rasane.
Saus tomatnya enak tuh, Pak. Enak. Oke, jus nanti lagi. Boleh saus tomat sama Pak? Dulu. Dulu. Wis tak aku stok tok. Ditong kuwi lho plastiknya lho penting gak ilang. Ben gak apa-apa. Apa telur penting? 6 Alah perpitu toh. Muayang. Kene neh mau stok tok terus. Tahu entak nih. Ini sah. Entak nih, ha. Entak nih sitok. Karo kilo sane ben pro. Heeh, ben Biyu penuh. mbak, pingko lo Cilik itu. Ora kanggo. Iya toh. Entak nih sik tahu nih. Kok nyekiting. Lek rupamu ala kok enak. Pemayu banget udah kok cekiting. Lah iya. Muai. Ada najis. Kita ayo. Oh, jangan berbuk nih. Aja boleh. Berbuk jangan. Lah iya. Berbuk nih lah. Lah, Wis udah ngono. aman. Tik wis bar lho Tik. Wis gombar lho. Sekarang ini bayari. Mas sudah. Sudah. Jiro lupatmu 5. Ngombene piro? Akuane 1, ese 4. Terus kerupuke 7. Tambah tahu. Pun. Piro, Mas? Pun. 416. Kok murah men toh? Ya Allah. Kok gak mundak-mundak toh? Mundakno toh. Wis seneng lah ndak? Heeh. Murah meriah nih kalau disenengi cacah ki. Makanya ngejak rene ae. Pusing aku. Dewi seneng ngerti Nah, masih. iya. Ngene iki lho Mbak, cacah ngejak rene ae pusing aku. Masih Nek kok aku nek aku turu no nganu apa ki jeneng mlipir Ditilap. dhewe. Aku ditinggal. ditilap. Terus iki tak jak ning mall akhirnya nggih klambi ngene iki. Ben kapok. Akhirnya tak jak ning mall nggih katok ndek-ndek ngono bendarane LC. Masak, makasih. Lah iya. Lah aku karan begenggek lho nyapa kowe. Saya udah medun kok dirolu ae. Medun. Kirene gak medun. Bablas nang kemuning. Iya. Ya medun gak? Iya. Ayo kita turun dulu. Bokong. Di sana Ayo. kurang kok iso. Ayo Bu Minat ning ndi ayo rene sik, wangi sik. Kabeh rene, ayo. Nyapa wi? Ayo. Sini semua Mbak Wit barang bar mangan kok penak men kowe. Digeret rene. Duwe misi Iya toh punya misi ayo. Digeret toh papat. Iki. Alum milo alum. Ini papat pas. Tokore. Enek gantelane papat. Mikir Tik cantik. Bar dipakani kok. Ora, wis abot. Ayo ki kok meneng ae Santi, ayo. Kono lho ngisor torrent digeret ya, digeret. Jiro lu iso. Wes ndang ayo. Nah, kowe bar mangan bakso kono apa? Radek rono lho. Kok sik serabutnya. Radek ngetan. Lemah wayahe. Wis radek ngetan ae. Wis, Sob. Wis dinganune diuculi kuwi. Kok iso mbok kae lho, oke kae lho. Kok iso ning kamar. Oh, iki nek gak covid iki enak. Nah. Ayo bar iki engko resik-resik nganu kamar. Visi misinya. Iya toh. Iya. Engko terus sesuk dak nang kemune. Rafiane dibuka Ibu. Tapi apa lho? Kuwi lho, ditaleni rafia lho karo wong-wong. Kuwi kok gare nganu. Pentele wakeh lho jane. Anu dikeki apa rabuk
Rabuk apa? Lah aku ra duwe rabuk iki. Lagu. Hmm. Pol. Rabuk perajan. Cacaki mumpung nganggur angkat-angkat apa neh ya. Babut anu Mas Non. Cacaki mumpung nganggur nganu apa neh ya, sik to. Dibukai kabeh ben gak mingkup ngono. Nah, Enggak perasan. Pentele kok lakas lho. nah. Mun nek ada minti-minti dibungkusi kan. Bisa urung mbok pek ndak tak pesek engko. Ya mbok. Kisah teng, Mbak. Kok gua aku tuh kayak anjir. Lombok kalau Lombok ndi? kono kae dibudidayakan. Itu tuh disirami. Bongkok. Iki disirami. Kok apa wah? Kalau Mbak Am, ada di Mbak Am. Loh, jare tandur. Kowe jare tandur Mbak Am. Heh? Main kok pijetono ya. Lah memang apa tersorane ngene ndi? Cara tidur tuh, Mbak. Tidur tuh. Ada di Awalku Bu. wanah. Habis Aku ini mau itu bersih-bersih golek kamar. sama kene wisan. Tandur. Kamu jangan kemana-mana dulu sebentar. Lanang kok. Sebentar. Lah kita duluan nih kita. Kita apa nih sih? Loh, mbok pek apa piye peknya? Wah, nak seneng go aku ro. Jangan dong. Apik ta? Bronto. Pian ngono. Eh? Piye ya apik tapi nggih kaya ngene iki. Cuma aku gak gelem aku. Ini malah lemu Mbak Am. Ya iya. Kamu. Dan bisa kan suruh aku terai. Saya paling yo gak. Aduh. Kok gak ada duit, tae menungso sitok. Kalau jeruk. Apa, Dek? Kilo eh. Bang. Kilo tak kei. Sudah. Oke. Oke, kita nanti bersih-bersih kamar. Kayak yo ngruwi, Bang.